Sawan puji rahayu Mas, dados puji rahayu mawon. Gong dateng serapat.
ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Wondene bengi iki sepisan. Alhamdulillah katone terang. Tegese ora udan. Kaping pindhone nduk nyambet gawe ora kaya bengi iki. Sepisan reja papane bawera sindene akeh sing sepuh ya ana generasi peneruse ya ana semono uga dalange sore mau isih mempeng-mempenge saiki ganti sing sepuh nyuwun pangapunten kagem para lenggah sedaya estunipun kula sowan wonten ngarsa panjenengan mapan wonten Balai Desa Prambon Kecamatan Tugu menika bebasanipun boten kajarak. Liripun watawis pertengahan bulan November kula menika dipun rawuhi priyantun 3 panjenengane Mas Agus Prasmono Kabid Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Trenggalek karo sing nderekake kanca ngasta mobil ketambahan karo priyayi sing daleme Prambon Mas Brian Dawa Boyong. Wektu semono Dinas Pariwisata ngersakake bakal nimbali aku. Aku ki ya seneng ning uga rasaku sajak kurang prayoga. Awit sak lubune nduk. Pancen ya kahanan iki sepi kosok baline rame. Awak pemukuru kosok baline lemu. Sesambungan karo bab sepi karo rame. Dhisik awake ra ya nate tondo keterjang pagebluk sing jenenge COVID-19. Nganti dampake teko saiki lho. Aku ki tenan matur walaka wektu jaman semono taune 2019. Sesasi ki mayang pindho. Pisanan ning balai desaku dhewe ngrayung nganakake selan. Wis kasembadan ya sak rame-ramene sinengkuyung dening warga desa. Lah perangkat desa ngrayung sajake kabeh ya karenan penggali. Bar kuwi menyang desa Masaran Kecamatan Bendungan.
wektu semono mapan ana ing lapangan ngiras panter nyari lapangan sing mentas wae dikaryakake dening warga desa kono. Sengkut gumregut wektu semono mujudake lapangan kanggo rejakake ya nimbali aku sak kanca. Taun 2019 aku ya mung mikir lete iki ya akeh men. Mongko lek biyen sadurunge ana pagebluk kuwi nduk. Kalau mangsa ku ya sesasi ku ora mung siji. Loro, telu, gedene yang 4 apa 5 ngono mesti. Ning bareng kena dampake Covid-19. Lah lete iku suwi men to, Nduk. Wektu semono ning Bendungan 2019. Lah kok wayangane ya iki. Tur panjenengane Mas Agus kuwi le dawuh ki ya anu Pak, panjenengan Pak Ringgitan mapanipun wonten Pendopo Kabupaten Trenggalek. Kanca-kanca ngresakaken panjenengan ingkang ringgitan. Kagem tanggal pinten Mas? Niku anu Pak tanggalipun dereng saged nemtokaken. Ning kinten-kinten di antara tanggal 11 ngantos gang 11 November. Wis bareng wis nyedeki tanggal 10 kuwi anu Pak kepeksa dipun undur mboten 10 ngantos 15 nanging tanggal 12 ngantos 12. Aku ki ya mung mikir ora kok wayangan kok ngendhek kok 5 dina. 10, 15, 20. Lah kuwi pomo sewengi iki 1000, lek ngendhek 5 dina praya 5000. Yo ngene yo, aku ki ngaturi masukan marang panjenengan. Pendopo kabupaten kuwi dikeparengake dening Bapak Bupati. Nanging ana pendopo kabupaten kuwi kegiatane kan yo werna-werna. Dadi yo nek pinuju ora ana acara yo dikeparengake wong nyatane bola-bali nate to Trenggalek kuwi nimbali dalang mapan ana pendopo kabupaten dalange iki yo dalang lokal. Tegese dudu dalang saka luar daerah. Nyatane ya dikeparengake. Dadi menawa ora dikeparengake kuwi pancen bener-bener akeh sing padha nggunakake kacate bareng-bareng apa iya nek dituruti kuwi kepeksa dituruti kabeh dibarengake mestine ya kurang prayoga. Mula ya gilir gumanti. Ora beda kaya bengi iki lho. Yo bengi iki rak yo ora beda karo dawuh bisun. Anggonku kandha ora beda kuwi piye? Anggonku kandha ora beda kuwi wektu semono Mas Agus lak ya dawuh. Mas Agus Prasmono kuwi Kabid Kepala Bidang Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Trenggalek. Siosipun boten tanggal 12 ngantos selangkung, Pak. Nanging kinten-kinten wonten wulan ngajeng tanggal 6 aku ya wis nderek karo tak rungokne aku ya batin ki ya anyel wong dawuh kok ora nek titike. Nah, akhire terus bengi iki dikeparengake mapan ana ing Balai Desa Prambon awit saka keparenge para perangkat desa ing Prambon kene. Mula ya Nduk, bengi iki ayo awake ngaturake puji syukur ewon dene Bapak Kepala Desa beserta perangkat ana ing desa kene ngeparengake awake gelar cangkik limbu ana ing kene ya Nduk. Matur nuwun ya Nduk. Saestu matur nuwun Bapak Kepala Desa sarta sedaya perangkat desa wonten ing Desa Prambon iki. Mugi-mugi ringkitan ing dalu menika
saged reja lan kejawi saking menika perlu kula aturaken Bapak yo mayang iki mengko ora sewengi lho. Sebabe Mas Agus paring dawuh Pak. Mangke upami jam 12 cekapi mboten napa-napa. Monggo tak delenge jam iki saiki jam piro. Ya saiki jam 12.04. Nek jam 12 bar iki mboten-mboten pun jam setunggal mawon Mas Agus. Mboten dipun jami kula niku ringgitan mergo arang-arang mboten saged lek wayangan 2 jam nggih mengke sak bosen kula ngoten mawon terus pundi lah Mas Agus pun ngoten derek Pak. Lah lajeng kados pundi benjing dan dilalaki EO-ne ke Mas Brian. Mas Brian tadi EO yo jan dibruk-brukne. Tegese dibruk-brukne iki piye ya. Upama tak turuti to, Nduk. Gamelan iki lek teko iki dhek ingi lho, Mas. Mas Agus, kok Mas Agus, Mas Brian iki kagungan kersa, gamelanipun dipun datengaken Kemis sonten, Pak. Dalu dipun gelar, lajeng siangipun kangge pameran, dadi pameran gamelan, pameran wayangan. Lah piye aku ya matur. Gamelan ki Dik. Sakjane gamelanku. Ning bocah-bocah sing tak aturi ngetutake iki ya dudu dulurku ya wong liya braya lho. Dadi pamane sewengi ngono, aku ki ya wis ngaturi sing penting ki ora tak arani panjenengane kersa nggih aku kuwi ya seneng ngono wae. Nek tambah dhek wingi ya otomatis Mas Brian ya galian to Mas Brian tambah sewengi cah papat mongko biasane trek kuwi nunggu lho. Wayang sewengi ngono ki nunggu. Dadi pamane toto-toto wis rampung diunggah ning yang trek terus nyuwun pamit. Lah upama dicara ngono Mas Brian sajake kurang rena penggalipun paling ngoten rumiyin kula tak matur dhateng kanca-kanca. Mengke lek kanca-kanca saged niku nggih sios Kemis sonten pun datengaken lek boten saged nggih kados perjanjianipun mawon. Lah aku ya mung kaden kuwi karo ndongakne. Mbok aja sida ya aja sida Kemis. Nek tenan wingi iki Kong siosipun benjing Jumat mawon. Jane aku jam 11 ya wis merintani yang bocah-bocah aturi kanca sopire tak aturi jam 11 kula suwun dipun datengaken wonten ngriki parkir wonten ngajeng kula gandeng dinten Jumat ingkang Jumatan kesanipun saged derek Jumatan klebet panjenengan Mas sopir mengke saged Jumatan wonten Krayung nggih wonten, Kidul kula celak wonten, Kilen kula ki wonten. Wis akhire dipundhut. Ya kuwi mau Jumat mau jam 11 parkir nang kono diunggah-unggahne bar Jumatan. Terus budarene dilala teko kene iki ya wektune rada wengen sithik. Sing akhire ya kuwi mau sore mau wayangan dalange panjenengane Mas Saha diteruske ora sakjane bijung iki umure pirang taun nyang apa to kowe kok nakoni umur barang aku ki nduk ya sinau ngene iki wiwit taun 1963 jadi aku kuwi luwih 50 taun dolanan ngene iki. Biyen aku ki ning desa Prambon kuwi ya sawetara rada sering nanging namung rada mboten sering sanget namung rada sering. Terus para penonton menika sampun nate ngrayung ya semono kae. Yo iki timbang meneng ngene ya.
ayo difungsekake mbak-mbak sinden. Mergo penonton ki ora enek penonton sing lakone apa niku ora enek. Enek bintang tamune, enek dagelane. Ya wis gumantung Mas Brian iso bayari dagelan karo Mbak Presiden kok piye. Jadi nun sewu dalu menika kula ringkitan saking griya jan dhewe mple. Pengrawit kula kempal kita sik dalu niki. Mila nggih. Nyambet gawe nggih pun mboten sah kesusu. Margi pengendang kalian dalang niku menawi sering kempal menika sajaipun nggih semangat. Menawi awis-awis kempal kados dalu ngaten menika nggih. Lah ponake suarane dalang entek. Mbak, monggo kula nyuwun lagu sakniki kareman panjenengan saking ingkang kidul piyambak. Grika kidul nggih leres. Kula nyuwun pirsa Mbak asmanipun sinten? Nggih, wilujeng dalu beli mbok becange. Nggih. Nggih, dipun tepangaken nami kula Selfie. Nggih, nuwun sewu matur sekedhik nggih. Nggih. Basa menika kula menika sanes ahli basa. Nggih. Ning wilujeng dalu niku panjenengan kedah saged mbentenaken. Nggih, pripun? Wilujeng dalu, wilujeng niku dhateng tiyang jaler. Nek dhateng ibu-ibu niku sugeng. Mergi. Nggih. Ingkang kagungan sugeng menika nggih klebet panjenengan niku. Berarti niki lerese sugeng dalu ngoten napa? Lah menawi niku menawi sugeng nek wilujeng dhateng mas-mas. Oh, nggih. Awit wilujeng menika wilujeng mawi jalu wonten ngajeng. Oh. Mas-mas niku jalune wonten ngajeng napa pripun? Ngaten nggih, nggih. Monggo pekareman panjenengan menapa gamelanipun pelog Slendro insyaallah jangkep. Nggih niki maringi lagon menapa? Nggih, wonten sing nyuwun pelog ngoten larase pelog nggih, mboten napa-napa nggih. Rumiyin ingkang dereng kan asmanipun kula dereng. Asma panjenengan rumiyin. Oh nggih, dipun tepangaken nami kula Selfie. Wau sampun kados e. Sinten? Selfie. Oh nggih, nyuwun pangapunten. Nggih. Menika saksampunipun sepuh nggih. Nggih. Mripat kuping niku saya blerek. Dan mripat kula blerek, padahal nyawang wong ayu, wong sumeh ngeten niku pun mboten jelas, mboten genah. Pun panjenengan kuwaturi kebebasan badhe nggih ngaturaken lagon menapa. Sematusan kalian kanca pengrawit monggo. Nggih, nyuwun napa niku langgam yenting tawang mawon nggih. Walah.